Yayi garwanipun Kakang Utari apa to sababe nggonipun Kakang Dauk lan Siadi Winatara Satandra dene Siadi durung atut durung gelem leladi marang pun Kakang luwih-luwih manjing jroning tilamrum yen pancen Siadi rumangsa gegetun kapundhut garwa dening Abimanyu tumuli prasaja aku tak bali wae marang Plongkowati. Raden apa Utari kula matur mboten duka ora bakal aku nepsu marang Siadi aja meneh to ingkang Siadi mung bakal paring dawuh upamane ana kaparengi Siadi nedya mbedhel dadanipun Kakang tak ungalake babar pisan ora owel. Wiwit timur mila kula sampun anggadhahi dami-daman. Benjing samangsa kula pinundhut priya tegesipun kagarwaing kakung. Kula kepengin ingkang taksih Jaka Rara. Tegesipun ingkang Jaka kakungipun ingkang Rara putrinipun menggah wantahipun kula kedah winengku dening kakung ingkang maksih Jejaka. Aku iki isih Jaka urung duwe bojo. Nggih. Mboten kok kirang pitados nanging tumunten prasaja kemawon Raden Abimanyu menika sampun kagungan garwa menapa dereng. Selawas-lawase aku dumading Madyapada singgolan karo wanita lagi sepisan iki. Dadi Siadi aja ngucap kang dudu-dudu, aku durung nate srawung kalawan wanita liyane Utari. Menapa saestu Raden? Abimanyu jagat mung swiji ora genep loro. Ora bakal pun Kakang guneman lonyotan. Nanging kula kirang pitados kula aturi prasaja kemawon sampun kagungan garwa menapa dereng. Aku durung tau duwe bojo Utari. Upamiya sampun kula inggih mboten menapa-menapa waton paduka prasaja. Apa kelakon aku nibakake upata marang Siadi? Kula mboten kepengin midhanget anggen paduka soroh sepata nanging kula namung kepengin semerep kejujuraning penggalih paduka adhedhasar ingkang temen. Paduka menika sampun kagungan garwa menapa dereng. Wos meh rina sumebang langaruna kadinetraning anggarapo sabdaning kukila ringkan negara saketer ning kidunganing kong ler wewu sing pinipanta papetoking hayamana yen pancen Siadi kurang percaya marang pun Kakang muga midhanget nanggonku bakal upata yen cilik aku wis nate sesinggolan kalawan wanita liyane Utari gedhe-gedhene aku wis duwe bojo. Muga-muga besok patika ning Bratayuda dikrocok kegaman dening para Kurawa. Sineksen jagat saisine. Bocah endoke tak goleki nganti munyer jak ketemu. Lah aku goleki kowe nganti tepung ali-ali.
Ndak iso ketemu gledhek petele. Lah bocah nyang Sumarata. Menika swantenipun sinten, Pangeran? Aja tok rungokke Wirata kene eneng buta edan. Nanging nyandang penganggenipun kok kados satriya. Penganggon-nggone golek-golek ditrapake pamriye supaya diarani buta satriya. Le, Bimanyu. Nyu. Tulen aku desa aku rene dikongkon ambek Kakang Peno. Sidole kudut Gatut. Aku kon golek ikon ketemu ndok kene lah bilang banget kak jroning atiku. Nyu. Nule rene aku ki dikongkon Kakang Ngemu. Mangke ki mawon. Paman. Kula aturi ngentosi wonten ing Jawi mangke sekedhap kula badhe nungka. Dak iso kok, aku ki susu. Welinge kakangmu ngene, ya wong aku ki emoh kon gruwah ndak goro. Aku diwelingi ambek kakangmu ketemu ambek kowe ndok ngendi wae kon kandha, kowe ki diarep-arep kon mulih ndok pringgon ndani. Nggih. Mangke kemawon. Paman kula aturi tenggo wonten sak njawining udyana kula tuwunten merpeki. Lah bocah wedok mburimu ki sapa? Jengandika sinten menenga wae. Iki buta edan aja tok rewes. Menawi panten menika raksasa ingkang kunjana menapa sababipun dene kalian Pangeran Abimanyu kok ketingal sampun akrab sanget. Lah iki ponak aku dak akrab iki ya apa iki ponak aku ngono. Tak urutno saka si Gatotkaca. Lah aku iki apane, Nduk? Kula menika garwanipun Raden Abimanyu. Lah bojone loro Abimanyu. Kowe lah dak nyono, dak ndempe. Wah syukur mumpung isih enom katok-katok kena. Aja tok rasakake ucape buta edan. Paman mangke kemawon. Dak iso aku iki dikongkon aku wedi kambek Kakang Ngemu. Gatotkaca ki cengkeling. Opo-opo plak-plek dak nyoto aku rak disengeni. Ngene ya, Nyu. Ih mangke kemawon saiki kok engko. Cekaceket aku rene iki dikongkon karo lho kok diplek-pleki apa ya plek-plek genti to. Dikongkon kambek Gatut wae kon mulih ndok pringgon jani. Bojomu Siti Sendari ki nangis wae. Aku ki salahku ndok ngendi ki ya? Lha plak-plek. Lah gur tanganmu dak krasa nawake aku lho. Wong tuwa-tuwa tuwas mrabas kakean ampas ora ngerti tata susila. Lho, dak ngerti ndok ngendi? Aku rene iki prasaja dikongkon kambek Kakang Ngemu bojomu Siti Sendari setengah tahun tok tinggal dok tok kene wilayangi nangis terus areke ana kono ngono. Lah kowe iki kon mulih ora ketang 3 dina apa 4 dina. Anggere jeneng kesengsem karo wong kok anak bojo dilalekno ki kepiye? Kepiye kowe iki Nyu? Kok sangkan-sangkan dak njojuk omah kowe njojuk kene iki kepiye lho? Bojomu ki nangis. Buta gemblung kepaung ora ngerti tatanan. Sapa sing gemblung aku waras? Marakake garwaku mutung jroning penggalih sabab saka tingkah lakumu paman kala bendana. Wong tuwa ora kena dideni longgo parung wadukmu. Hei!
dalan kremis. Aku arep dikeris gak pasang aku dak tedas bendo iki. Aku tau mamah bendo malah rompal kabeh. Wong tuwa kon ngidul-ngidul kon ngalor-ngalor. Bojone nangis terus jak nyono kene ndelik cah wedok ayu nemen wae lah. Ayo wong iki bagus ndok ngendi-endi ndek cah ayu. Wong lupute kuwi lali karo kulawarga ya tak tuturno kakangmu. Wong kandha tenan kok diset pajakno pitik awake aku. Nggih. Paman, ada apa? Wontena kawitaksanan sampeyan paman katentremaning pringgondani kula aturi angreksa. Lah ya aku wis suwe to. Oleh kudu malem ndok kene wis suwe dak tau dibayar aku ya wis gelem wae. Aku ki bapakmu cilik teko ngon ngidul ya ngidul ngalor ya ngalor. Aku ki wis temu karo bocah e. Nggih, mangke. Lho kok mangke? Aku ki main lega-legawa. Lho. Aku main lega-legawa. Nggih, nanging paman. Ning ngopo kowe iki? Wong aku entuk kabar bae kok malah kowe gedruk-gedruk. Warta gumbira. Lho. Wah, Bimanyu ki ngene saiki kesait. Ali-aline akeh telu aku weruh dhewe mau tenan. Kesait jame radu. Wah, seneng aku. Cah saiki kesaite jak ilok-ilok ning cacate kok lali ndek karo bojo. Aduh, paman, pripun niki paman? Pripun ya men wong pancen dhek ngono dikapakno. Aku ketemu dikongkon wis gelem kok diset. Paman Kala Bendana. Apa, Nduk? Ri? Ora apa? Pinanggih putra sampeyan pun Pangeran Abimanyu. Wah, cemu aku ki goleki pinter kok. Ngendi-endi weruh nggone Baron Gedhe barange aku apal kok. Baron Gedhe ngerti. Jati ngerti. Mene bodong kuwi ngerti aku kok tenan. Wonten pundi? Lho, nyang kono. Aduh, paman kados pundi paman? Kowe iki cah gerang kok gidro-gidro ki piye? Duh, paman. Ning opo? Si paman kula aturi nyawang kula. Lah iki wis melulu dak nyawang kon ngopo meneh? Wonten pundi putra sampeyan Pangeran Abimanyu? Weh, Ndok Wirata, saiki ndek bojo neh. Wah, bojone ayu lencir kuning. Kowe kalah kulitan ning menang pawakan. Rambute dawa kono ning menang malengkung rambutmu. Entuk anake Ratu Wirata Prabu Matsiwa.